Iki kurang dawa. Yo meng-mek kuwi dadak ijol-ijolan lho. Wah. Kok iki malah Ada. Aya. Ijol-ijolan meke. ijolan mek kuwi lek ngematke ngono lho, Ndek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Prata. Wah, sulan kok yo ngono. Den Mas. Piye ten? Wah. Ora masuk. Oh, ora masalah kuwi. Suaramu lho piye ten? Ngene lho. Den Prata iki yo sing Piye seminten ngono digedhek-gedhekke suarane ku ya ora. Den Mas, ikete miring lho tak benake. Kene rada ndungklok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gede banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Ya ada ngono. Pak Bagio nggih, Pak. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho. Aku iki ketau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho? Jadi kabel. Iya tak mbok nyekeli kabel mbok nyekeli tanganku. Terus kabel.